Iya, dan aku rasa gregoti untuk untek kok. Mbak nih kan. Mbak lamuti nak. Mbak nih kan. Helm. Iki dongane saka kanca-kanca gandeng wis jam 00.00. Heeh. Sampean wis usia 16 tahun. Iya. Ya. Ayo diunekke yo. Apa ne? Alah wis mbuh. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Semoga ya nek dene sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aneng yo larang kuwi mau kok ya. Hah, ndak. Oh, khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh. Yang biasanya 100 juta, kalau buat kamu 80 juta aja deh. Podho karo iya. Ora le telepon piye lho? Oh yaudah kalau gitu kita ijali-jalan aja nomornya. Oh ya. Itu kode loh, itu tadi kode loh. Yeah. Ansor Yusuf ya. Kebalik Yusuf Ansor. Oh Yusuf Ansor. Si aku harus genake. Apa? Kenapa? Setahun pungkur neng Semarang ya. 8 bulan yang lalu. Nah, yo setahun ngono wae, yo tahun wingi kok. Iya. Nah wingi anak sing janji harus nggak pakai aku rokok telung slop. Oh iya. Sopo? Jagat dalange dremes ya. Oh ora, iki aku meng janji. Nage janjine. Oh iya, alwaktu dainun. Jare arep nukoke apa kae? Buket rokok. Ayo to, ayo. Kapan aku muni ngono ki? Oh, nang streaming e. Piye lek ngomong piye? Aku takon udutku merke apa kaya ngene iki terus arep dituku. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya wing ngomong kok. Monggo. Redek, redek. Ngredeg apa sampean wonten janji kali Mas Yusuf? Ora ki? Ora ana. Aku kebiasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho Mas. Iki lali. Tapi iki mah blas gak eling kok. Berarti ora. Sampean paling sing janji. Ora, Dek. Aku lho saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Ro aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak? Iya. Ngene. Tomik Mas. Iya. Nggih. Muni to, muni tomik ya. Assalamualaikum Mbak Limbu. Waalaikumsalam Mas Gareng. Nggih. Alhamdulillah saged kepanggih panjenengan Mas Yusuf Ansor. Pripun kabare Mas? Alhamdulillah nderek tepang kula Yusuf nggih. Kula Mas Nanda. Oh Mas Nanda. Aku Mas Nanda dijenak nopur genjik. Purkete kok purkete. Ya alhamdulillah dino iki kerananda ning purkete. Sami sehat mau jam pinten alhamdulillah. Jam 5 punjul seperempat. Oh nggih, jam gangsal. Jam gangsal. Jenengan mriki kalih rombongan nggih Mas. Lah niki kanca-kancane. Alhamdulillah, mugi-mugi sehat jaga kesehatan nggih. Semanten ugi jenengan ya sehat. Nggih, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Kabeh salaman ora? Eh, salaman ora? Aku mau ndak dikon buah kok. Nengkene iki syukur alhamdulillah awake dhewe entuk rejeki saka panjenenganipun Bapak Jupri. Supri. Eh? Bapak Supri. Bapak Supri. Nggih. Duwe gawe ora kaya biasane. Wah, ngeri. Luar biasa. Nggih. Didasari ngamalan ibadah, sogatan tokno kabeh sing rewang semangate luar biasa. Cara percaya nak piyai tekuon iki rewange luar biasa cekatan. Kompak saking cekatane aku disugoi sego urung tak pangan wis diringkesi ngono kok. Ayo saking men gek purno gek resik ngono. Mergo apa? Digenti sing enak, ngono ya. Wis adem arep diganti meneh sing anget. Oh ngono. Ngono. Mending aku ya susah. Susahmu gene. Dikae iwak daging. Heeh. Kanca-kanca seneng lah aku dak susah wong untuk untek.
tak cokot ngiwo mlayu nengen tak cokot nengen mlayu ngiwo gregeten tak sok tengah so tak ombeni ameng kari nggo keri-keri kok mah lho dalange ya padha resene menjurus terus kok ya Allah Gusti ane ra nyokot-nyokot daging mongon nuwun sewu wajane telas ki nak meng kari-keri ning nggon Gusti to eh ngono eling yo lek adunya ma'ajratun akhirat amin ora mudeng pakanane wak kire kok kok ngetokno dalil barang iki medeni wong lho lho kok medeni iku mau artine apa donya minangka sawahe akhirat mulane panjenenganipun Bapak Supri nggih gawe didasari ngamal lan ngibadah lho sesuai sabda Rasulullah apa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man abaa an yubsatullahi fil rezeki wa yunsan alifal yausil rahimah cetrahimu pucet aku nak soal ngene iki tak dalang ya padha pucet ya padha wae aku ki jenengku ya ki jenenge Ansor Laras ki Islami ning ya monggo jenenge Ansor Ansor takanane wak kodhok wah wis ora doyan aku eh gak doyan nggih aja wak kodhok iki haram nek percil gak apa-apa lho kok iso bedane apa kok iya aku cilik ngono lho iki mau artinya apa meneh sok sapa wonge gelem bersyukur atas nikmat yang diberikan kepada Tuhan Gusti Allah bakal nambah rezekine lan sapa wonge gelem silaturahmi ngumpul semene mbrai Gusti Allah bakal ndawake yuswane percaya kula amin ya rabbal alamin amin mukane luar biasa iki calon-calon swarga kabeh percaya apa meneh panjenenganipun Bapak Supri heeh lho Bapak Supri ngaten iki sedekah nuwun sewu lho Mas Dalang nggih sedekah ora awujud bondo donya nanging sedekah liwat kesenengan nggih lho kitab suci Al-Qur'an wis ngandhake apa iku bismillahirrahmanirrahim kulu ma'rufin sedekatun apa mlecah andane aku ya iso maksude sok sapa wae sapa sing nyenengke wong akeh kanthi rasa ikhlas kuwi jaminane swarga nggih napa nggih Pak Bu berarti sok sapa wong nyenengno atine akeh swarga panggonane swarga kapan wae alhamdulillah mbokku berarti mlebu swarga lah kok mbokmu mlebu swarga mbokku begengge kok mantekno wong nyenengno atine wong akeh eh aja teka kono ya Mas Mas Gareng lah sing penting lah nyenengno yo maksudnya iku padha enak iku ora ngarep mlebu swarga kok ngono mergo neraka kok iso mergawe ning ngantong bayaran ya ora sok sapa ngantong bayaran pamre ndekne pamre mlebu neraka ndekne oh berarti kowe ya neraka lah kok aku neraka lah kowe ning kene iki nggih pamre kok heeh kok nek bar ana ngantong njaluk bayaran neraka kowe lho nek aku kan ora lah nek kowe piye aku entuk bayaran tak kene yatim piatu aja wah apik wah apik gareng pati kok panti asuhan lho mboten lah tak kene bojoku lho lho bojoku ra njepak ra njembok padha ae ya berarti yatim piatu alah ngono niki lho nderekke panjenengan Mas Dalang Ansor Mas Dalang Ansor lho dalang muda dalang muda tapi wis kaya dene penikmate pun banyak sekali luar biasa wis spiral ning jinjingan roh wis viral viral ya ngene iku mau viral kok spiral sing ditanggap sing viral-viral lah nggih iki dalange Yusuf viral Niken Salindri viral Nanda viral aku lah viral virale ning kesenian oh gak lah viral apa ning gone LP aku demeni marotuaku wingi ya matek no wong kok iso ngono demen iki artine seneng ngono ya nyenengi karo marang tuwa lho mergane demenan iki ya apik apike manggon ndi Mas lho artine artine andhe kata aku jadi seorang pemimpin malah wargaku takon demenan kabeh lho demenan maksude de dermakno ilmumu amalmu lan ibadahmu yen kowe ndek derajat ndek pangkat aja edak-edak karo wong cilik yen kowe rumangsa pinter aja ngakali wong bodoh yen kowe rumangsa sugih aja ngenyek wong mlarat iki rekasane wong nek rata-rata saiki do dinyek ngono ya nggih nyun sewu Pak Dalang okay. Entute wong sugih karo wong mlarat e beda bedane piye lho nggih wingi kula pas rapat wonten kabupaten delalah panjenenganipun Bapak Camat rawuh ngentut dut mergo sugih madarane lega nggih Pak mergo sugih mergo sugih ponak aku ngatimin tukang rosok ngentut tit caurane ra kepenak sing mbok badhok iki apa le teks niki nuwun sewu nuwun nggih saking Pak Sis DPR alhamdulillah niki kula aturaken Mas Dalang mawon wah apik bintang tamu ngene iki apik apik ah ngono grep ana 10 ndak iso tuku montor neh kowe nah we padha wae ra sido apik ora kok
ngene iki lho monggo. Mboten-mboten wis diasto wae. Diasto wae pun diasto mawon. Diasto tenan. Enggak diasto. Oh. Tak kandhani rene. Nggih, apa? Diknane. Ana dalang nyengklong sawerane dagelan teko omah langsung wetenge lara. Aku wis kulino abar mayang mesti masuk angin dadi ora apa-apa. Dalang iki termasuk dalang ya pekok. Dalange kok ngene cah. Angel, angel tenan iki aku ngapusi. Iya mulane cepet viral ya perkara viral ngethoki sawerane. Ora ora wis mamang. Ben ngono. Wah aku ngono mlahe wah ngene aku ora kepenak aku. Lah padha wae. Iya ora apa-apa bagiane dagelan kok. Kita wacane sikil Mas. Baca nggih monggo. Matur gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi dados barokah utawa rejeki dikekno dagelan. Amin amin. Ngene iki sesuk ya ana gunane. Apa gunane? Kanggo bayar bank Mekar. tunggale akeh ana sing duwe karo guyu. Iya, kita kapan sing guyu. Niki monggo kersane dibacarin. Oh nggih. Tulisane basa Inggris. Duopol maca kaya koran. Oh, notice of dispute in the event you intend to comments and iku buntel entok ya mbok waca. Heh? Walek. Oh, ayo saking Pak Sunar kolang-kaling duku talit Juwono. Ya. Nyuwun sambel kemangi padhangune kalian liwung. Ya. Matur sembah nuwun, Gus. Oh ya. Weh. Undangane Gus. Gus. Gus iki. Gus ya undangane. Gus apa yuk? Gus Yusuf anake mau turu malah. Oh. Lah nek aku ngene kok ora kena kabeh jajali kowe. Tak cara nyarno piye? Baik para hadirin, pada malam hari ini akan kami tampilkan artis kita. Siapa jeng ini? Niken Salindri. MC kok he-he nganggur. Aku rapa loh. Yuk kita tampilkan adik kita si cantik si Bainol untuk naik. Maka tak gunggung orang yang sudah seperti itu maka kenal di mana-mana dan sudah terkenal di mana toko bangunan dan di toko-toko kok toko-toko bangunan iki lebih disepati maksudnya iki manggone iki bener-bener iki di toko bangunan iya ayo Cayu iya medit men ya Mike muni ora Mbak muni tapi titik oh sebelakno jajali dibenakke ora ngono nah lagi diskusi dhisik iya artis terkenal apapun itu didiskusikan dulu lagi iya muat sampai natak jeduk duk lek gong jeduk gak marem sale Mas. Mangga. Matekno wong. Padha wae jebule sing urung. Aduh. Wih, ya Allah Gusti. Saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu selamat malam buat Mas Ansor, Mas Yusuf. Nggih, sugeng dalu. Iya namanya Mas Ansor Yusuf ya. Kewalik Yusuf Ansor. Oh Yusuf Ansor. Si aku harus kenake. Apa? Kenapa? Setahun pungkur neng Semarang ya. 8 bulan yang lalu. Nah, yo setahun ngono wae, yo tahun wingi kok. Iya. Nah wingi enek sing janji arep gak wae aku rokok telung slop. Oh iya. Sopo? Jagat dalange yang dremes kok ya. Oh ora, iki aku meng janji. Nage janjine. Oh iya, al waktu Dainun. Jare arep nukoke apa kae? Buket rokok. Ayo ta, ayo. Kapan aku muni ngono iki? Oh, nang streaming e ono. Piye lek ngomong piye? Aku takon udutku merek apa kaya ngene iki terus arep ditukok. Lah aku kan takon tok to, Mas. Ya wis aku ya wing ngomong kok. Monggo. Redek, redek. Redek. Apa santen wonten janji kali Mas Yusuf? Ora iki. Ora ono. Aku kebiasane nek janji mbek wong ya. Ngono iki eling lho, Mas. Iki lari. Tapi iki mah blas, gak eling kok. Berarti ora. Sampeyan paling sing janji. Ora, Dek. Aku lah saiki ulang tahun kudune sampean sing ngadu aku lho. Roh aku takon jam iki jam 12 apa urung wis anu, Mbak. Iya. Jalukane jam 12 suwe. Ngono ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Niken Salindri. Salim riyen. Oh nggih, oh nggih, monggo. Meduk, Bro. Oh iya. Sampeyan ngerti ora? Ana apa?
iki gak ketok wajahnya. Sing piye kene. Saman ngerti gak Mas Yusuf iki umure piro? Umure piro? Aku ora ngerti. Pinten Mas? 71. Lho kok 71. Poke ape nek ngono ki? Bahu tupit 17 kurang sesasi, Mbak. Oh, berarti habis ini ulang tahun. Ya enggak habis ini, sesuk tanggal 6 tanggal 7 Juli sesuk kuwi. Oh, tanggal 7 Juli. Tanggal 7 Juli itu 17. Iya, 17. Berarti sekarang masih 16. Oh, iya aku ngubengi 16. 16. Saiki cek 15. Berarti kan ngacek setahun karo Mas Yusuf. Aku 14 aku. 14 kok ngene rupane iku kok apa? Iki ngono ra 14. Tapi saya balita. Kok iso balita? Randi untu kok. Ning aku untuk julukan kok barang metik tanpa gigi. Wah, tidak kenal mengetik lo dirimu lo. Gigi kok warnane kok ireng ya? Lho, memang tak tato. Oh. Kok arek si cok tak eman-eman. Aku nek ana wong ayu ri penyakit ku ada umat dah. Kene. Saman ki berarti gareng saka? Pati. Saka Pati berarti teko kene wae. Oh iya to. Iki berarti sing di omah iki berarti jek sedulur karo sampean. Lah rumang sam. Gak. Mang sam ki apa to mang sam? Rumang sam. Rumang sam lokal. Oh. Pati itu. Oh, mu iku diganti ya. Pomane matamu ki matam. Ya betul. Raimu ki raim. Pomane aku ki ndek mau ya di ngonone. Apa senenge karo dulurku kan anak sing omahe Pati. Kene iki omahe Pati ki ha. Terus iki mendingan salah banter. Pati kono, kono iku juwana. Kamu jarak arep dulurmu kono Jatiwangi. Lho, kene iki Pati senenge nang dulurku ki omahe kene iki lho, Dek. Pelange ana bedel dasmu lho. Wah, capek. Malah seneng aku nek dibedel ndasku. Nyapa? Malah rasa raup ra ndas. Besok. Wong kok iso? Sing sabar, Mas. Kene lho, Mas. Omah iki mburi. Mburi panggung Mas. Kene iki jek Pati lho, Dek. Ya Pati nang ngene kabupatane apa? Omah lagi dulurmu kono Jatiwangi. Ya wis intine kono mburi. Jatiwangi apa ora? Ora. Wah, sip le kono. Apa ne? Wis mesti karaoke. Oh, sorry ya. Apa? Ini lho tak cerita nih. Terus ki mau ke aku kan mampir nih ngomai dulurku. Iya. Ki maca erono. Terus ki dulurku ngomong ini. Rainem kok malah ciut ngono. Badanku kok piye tak kok rainem. Apa raiku apa enek enem kok piye aku ngono. Bae raimu. Woi raim enem gak bermuka banyak. Raimu. Lah ya raimu. Rono mu kene em. Lah ya berarti rainem ki raimu. Raimu ngono. Awis di mata-mata no dirai-rai no. Ya kan bahasane beda. Iki acarane. Acarane wayangan. Loh. Piye lho Mas? Ya bener wayang. Loh iki turu apa ya? Denger ono wayang piye? Wayangan. Lah nek iki hajate. Oh, hajate Wali Matul Khitan. Sing Khitan Mas Yusuf. Buat opo suwek ngono. Sing di Khitan adik Nini. Kamu apa? Adik Ahmad Wildan Sofi. Adik Ahmad Wildan Nyidam Korsi. Wildan Sofi. Nyidam Korsi. Apa mau? Sapa? Wildan. Wildan. Wildan Sofi. Nama panggilannya Adik Wildan. Adik Wildan. Putra saking Bapak Supri. Bapak Supri kalian Ibu Iis. Ibu Iis. Bu Iis. Bu Iis ini just glowing kados sampean. Heeh, aku mau isak foto ning ngono. Aku mau dikongkon foto ning gone omah to. Bareng tak goleki wong e ndek enek, akhir aku munggah lho kok dikongkon bali medone foto ning. Ya ora apa-apa, sing penting manut ngono. Yang legane atine sing duwe. Disyukuri. Disyukuri. Didongakne sik. Apa dongane sampean? Didongakne sapa? Adik Wildan. Sing supit. Sing sunat. Lah nek ora sadu makno wong kowe ora tau sunat. Duh. Duh. Ya mangga dongane semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, migunane tumrap bangsa lawan negara. Apa nih? Wena, kesuwen dongane u. Apa nih? Si migunane apa nih? Ya, itunya. Waduh, ya. Maksudnya berguna ini berguna kanggo sapa to padha. Tidak merugikan kanggo sapa orang. Lah, ngono. Mangga. Pagelange iki senengane glibet iku. Nek kowe dongakno piye? Yo nek aku dongakno muga-muga Adik Wildan dadi satriya kang pinunjul, dadi satriya kang utama. Lah dawana. Iso junjung jeruk kapur kuat. Saman piye, Jajal? Kalau muga-muga sing disunat bakal sugih lebar.
Intine mong sugih kepenak rek. Ya bener dhuwur mendem juluk kuat to kon mikul. Saiki tak takoni sugih nek ora mergawe piye? Eh, ya mbok piye carane sebenere ra sugih. Eh, sebenere sugih mbut gawe sugih urung karwane mbut gawe. Lah lapo kok sugih ora karwan mbut gawe? Mek sugihan ah. Ya sing dipakakno kuwi ngono ya. Setan ora doyan. Lah kok ora doyan? Ora rupaku megilan kok. Iya. Nah, ini kan dongake monggo. Sampun niku wau. Khususnya buat tuan rumah Bapak Supri. Supri kalian Bu Iis tansah pinaringan panjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah ora lokane malah kebak mugi-mugi tansah bahagia mulia tentrem akhirat donya lawan akhirat. Amin. Amin. Wis. Dongane lah medeni wong lah. Selamat dunia akhirat kaya ya ya senengnya mau ngurep ki bakal ya mati aja banter-banter aku nek kaget aku dulu-dulu jam kopi panas kok lu merto ini pusat dagelan was tuwai dek ini kan ini kudunya energik semangat semangat lo percaya kandane diaturi panjunan apa tunjukkan niku wawa kemaluan kemampuanmu kira-kira seneng aneh kok ngono apa mas? Sambal kemangi ono ada permintaan apa? Sambal kemangi terus apa nih? Podang kuning terus liwung terus pepeleng terus wis maka akan ya. Ya kita minangkani pamundutane tuan rumah siji lawan siji Mbah, monggo kira-kira napa sepoke bebas. Bebas. Sing penting tertera sing panyununipun. Heeh, sing sigrak se apa sing aluse, Mbak? Sing alus rada sigrak mawon. Ono alus rada sigrak lah. Alus ya alus, sigrak ya sigrak. Banyuwanginan wae ya. Oh, Banyuwangi. Wah. Temen aku. Ning suarane aman to njenengan? Aman? Aku mau TV ana ane apa kae mau. Jebule meneng karo merhatekno lho. Kamu perhatian banget sih. Peluk. Aku nek wong perhatian ning ngono kuwi lho. Jebule maca karo merhatekno jebule. Dalange bareng ni peluk ya nyuwara kok. Aja sok gawe-gawe to ora. Mas Yusuf iki pun gadah pacar nopo dereng ya? Pripun? Dereng. Lah iki wonge agi pengajian. Ya, Banyuwangi mak niki. Kita kok judu sing lanang sinden, sing lanang. Sing lanang dalang, sing wedok sinden. Sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Nah, carane wis cocok. Heeh, tubuh oleh entuk tutup. Ayo dadi takokno lang dalang. Wong Mas Yusuf kuwi wis duwe calon kok. Urus calon loh. Sebelum ada janur melengkung bebas. Oh ngono. Bebas sebelum ada janur kuning melengkung iku siapa saja pokoknya boleh. Acara-acaramu opo gek apik nek ngono iki. Niku takoki kuwi gelem karo aku ora Mas Yusuf ngono. Ha iya mah ta. Saya sebagai cewek jual diri. Jual diri. Apa? Harga diri. Jual mahal. Jual diri. Insyaallah aman. Lompatane ning Jatiwangi kaya ngene iki aku rono-rono terus. Ora ngono. Jual diri. Harga diri. Karakternya. Ora. Aku sebagai orang rupanya harga diri ngono lah kok jual diri harga diri mung piro endo harga diri aku ya mbak tok gengsi to nek kone Mas Yusuf ki harga diri mung tok dimendring kok dimendring dicicil mbak niki wonten Banyuwangian ya nyumanggaken Mas Saipong siap nggih nggih kendange yang nganggo kendang Banyuwangi ya wah ampe tenang dereng mas oh kamu gak durung kok lagi mimpi biasanya kapan dalang godong-godongan itu ngontainya sedilu darah seneng tenan oh percaya karena ini mesti senengnya ngono kok mau ngomong karo bapaknya kok iya anu pak aku rasa foto karo niken gua foto no ya pak iya ngono iya aku tanggul sangu nek tangi api turu man
mau ki panggah mikir lho Mas. Ini. Aku iso ngomong jual diri wi. Lah iya. Iso keterucuk tenan lho ya Allah astagfirullahaladzim. Biasane nek keterucuk iku tenan lho ya. Biasane. Kuwi gak enak nang ngutekku lho sumpah. Dadi doa. Engko tak golekane. Loh, lah kae nyun sewu, nek jenengan iki termasuk ya jual diri karena tanpa diri sampean aku gak bakal dibayar. Aku lho gak jual diri, aku adol swara ning ngene. Lah, adol kepinteran. Awakmu tembo gowo, ora cangkem tok ning kene. Iya. Lah, kalah padha ae. Nek kowe adol swara, lambemu tok tinggal kene kowe mulai diri. Nah, kuwi jual swara. Jangan mengasosiasikan yang tidak betul. Nah. Oh iya. Berarti apik kowe mau ya? Apik. Kowe kudune jual diri kowe. Lan padhae kok iso voting mriki Mbak Niken iki pokoke menampilkan sing terbaik. Swantene wis percaya tos sapa sing boten ngertos. Apa sebabe suarane apik? Suarane kok apik gini. Iki jaman nek ben wong tuane digadang, muga-muga anakku suarane apik. Dadi jeneng jero wetenge mbok iki wis latihan. Kerep dikirimi mic Pak Ane terus. Iya ben dadi seorang seniman suarane apik. Saman roh kondi. Lho wis mesti ah jamane metenge kuwi wis weteng dikirim mimik Pak Am terus kaya mesti. Iki maksudnya durus, maksudnya kok iso dikirim mimik terus iki mike bentuke piye? Lah sing ngroso apa takono iku Pak Ane. Eh ngerti. Niki kan ngerti. Ora? Ora ngerti ngono kok. Nek aku jak mengguri do mimik mesti. Niki iki lho. Iki. Jebule kok iso. Enggak, diteruske. Ya. So bareng-bareng ya. Bareng-bareng. Ning ndi? Loh, nembange mau. Aja takon kuwi lah. Oh, gak takon aku. Iya toh, sampean ki nyanyi kuwi bareng-bareng cah telu cah papat nek
iso karo Mas Yusuf. Iku capa iku jebocah ya bener capa. Lah aku yo ora cah wong tuwa. Lah iya, wong papat nek. Ah, ngono ya. Wong telu karo sesepuh sitok. Lah iya, leluwur iku leluwur. Leluwur buat wong suwe. Almarhum nek. Lho kok malah nemen. Mati. Ayo bareng-bareng, bareng-bareng. Bareng nek ora bareng ndak delok monggo. Ojo takon sesenang ati sanggo. Aku ora apal yo gurine tok ngono ae. Tanah India mati kok mati gua apa mau gua melaring gua aku apa le apa gua melaring taman sari nusa to ya jali jajali gumel yareng gumelane taman sarino santoro he pelambyangan he pelambyangan gumel yareng taman sarino santoro he pelambyangan he pelambyangan gumel yareng taman sarino santoro nya kerajaan kerajaan apa sama iya kerajaan oh iya mangga mah Rasakan dalu
Aurung rambung gaweane kok ngono. Nyucukno bayarane lho. Iya. Iya to. Sampun napa dereng? Gerajakan Banyuwangi wis diaturke Mbak. Iya. Ya ki aja lenggasik sampean. Ndak. Napa meleh? Ya nembang meneh. Iya. Oh nggih. Ngejak iki Mbak, Waranggana Mbak. Oh iya. Ah, dipilah, dipilah. Sing pinggir dhewe sing sebelah mriku nggih. Sing damel. Iku sesepuhe. Iku danyang kan, iku danyang. Ndak, nek mau tak. Sesepuhe senior. Kan kita saling mengobrol kan tadi oh, iya. Itu. Katanya iya. Masih 17 tahun. Sapa? Bulia kok. Ya bare aku wae. Ibu iki Pak apa 17 tahun. Genjek 14 tahun. 14 tahun. Unda-undi. Unda-undi berarti. Sapa sampean jenenge? Kamu tidak roh unda-undi. Saya Muhammad Abdul Genjik. Enak Muhammad yang burine genjik. Genjik anjene kok iso. Iya. Iya, boleh-boleh kita aja. Engkang pundi, Bapak Dalang? Monggo manut Mbak niki. Waranggananya yang masih muda-muda aja ya. Iya, muda. Eh, golek sing muda-muda ben iso sekep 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 sekep. Ah iya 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 iya. Padahal tau sekep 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 enggak? Sekep iku ngeruki pasir kae ta. Iya, masuk. Iki rombongane tukang bangunan. Aku nek prei mayang ki angkot wedi kok lek. Iya. Yang itu lo lagunya zaman sekarang terus ada sekop sekop sekopnya itu lo. Oh, anu variasi. Yeah. Oh, iya iya. Engkang mundi ditunjuk Bapak Dalang. Mbak Niken wae nunjuk Mbak. Sing endel dhewe sing ngendi Pak Dalang? Mbak Niken ya yo ya, jenengan kak yo wis mesine wis dong wis profesional. Iya. Ini ada Mbak Niken juga. Iya, apa arep kuwi engko men Niken Niken. Sing masih sekolah ada enggak yang masih sekolah? Oh, ini masih sekolah semua. Ini sekolah kabeh iki. Aja iki. Wong Banyu wis sekolah kok menungso wong sekolah. Sampun mana akeh SMA iki SMP. Sampun mana pindho. Eh pisan. Di sepati Alapati kedobraan. Ini masih sekolah apa udah lulus? Oh, masih sekolah kelas berapa? SMA. Oh iya iya ya wis wis kene wae rene wae. Ayo berdiri. Ki tenan to. Diajeng garwanipun Kakang tuk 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 tuk. Nyaket to marang pun Kakang diajeng. Dalem Kakang Mas. Ora dapur mikono lho. Sing iki lho, sing iki. Imbuh bunga hatinipun Kakang. Yen bisa sumarak sumanding marang siramu diajeng. Prok prok prok. Yo, ngene iki aku rasa-rasa mulai. Kenapa kok rasa-rasa mulai? Lah ayu-ayu nang omah bojoku mrongos kok. Ya mangane untune kan dipager. Lho bojo mrongos iki malah apik kudune ditukokno bel ben rata. Iya. Begel apa malah nemen aku nek nyasine untuk donasi untu. Lah iya. Durasi. Korban niku lho. Sapi apa dikeno aku durasi untuk kok mboten dipasang donasi durasi niki sama dengan jual diri mah niki tak pasang aku malah
iso ijo. Lah, kenapa? Untune ngene. Tapi malah apa nak bojo merongos ngono kuwi? Kok ngono? Gunane akeh pirang-pirang. Apa? Iya, gunane apa? Langgar sore mbok cak moro pandang go ngerok letong ngene kenek kok iso. Alah ndek iki pas poso iki malah mirang-mirang aku. Lah kene, melu traweh pajar-pajar pas sujud, untune nyantol sajadah duwang kaya barongan bojoku. Aja ngono ndak sia karo bojone sampean dalange guyang-guyu ngene. Ora. Niki nuwun sewu, Mbak niki kan kelas berapa? Aku udah lulus no. Lulus SMP apa SMA? Sudah kuliah ini sih aku. Kuliah? Lu 16 tahun masa kuliah? Eh, ya untuk zaman saya itu kok. Kejar paket. Dia kan jual diri tadi. Pagar kue yang kanan. Aku kisinan kok iso. Iku, aku masih kuliah. Aku masih mau SMA kelas 1. SMA kelas 1 nak niki sampun SMA kelas 1 mau kelas 2. Nggih, sami. Lah kok gedhi niken? Lho dhewe aku rabuke kuat kok. Lah aku ki sembarang kalir tak pangan. Oh, mulane jual diri. Pak. Berarti omnivora malu. Omnivora. Makan segala. Mamalia. Pemamah biak berarti. Nyun sewu katulan sinten Cahyu? Wilujeng dalu. Oh iya namanya itu tuh. Nggih. Nami kula Risa Habsari. Oh Lisa Blackpink lho. Nek wong wedok Risa ora Lisa. Nek wong wedok tenan yo ngene iki kan. Apa alus nggih sugeng dalu derek pitepangan kula Nisa. Lah awak ora alus kok iso. Ngene iki alus. Ngene iki. Alus lho Mas. Umpama iki Pak Dalang kok dadi bojone iki kan. Ora mungkin. Lah nyapa ora mungkin kok iso. Iki Dalang. Jodoh tuh enggak tahu Mas. Lah enggak tahu ya udah. Mungkin gitu. Orang ngene ki kan wong itu. Ora mungkin jane. Gatelen iki ya ngodok ae. Wis apa sing gatelen iki? Ning kowe aja sampe dalang untuk niken. Lah kene. Lagi rong dino modar dalange. Lah nyapa? Lah kepupuh ngono. Saya itu sebagai pomone sak aku ki duwe bojo lho ya bojoku ki tak kon ning omah aku ae sing nyambut gawe. Lho salah. Apa nak nih, bojoku so takon nangon pitik malah nih ngomah wes pak menengo wae aku tak sih nyambut gawe. Malah apa ngeniku ya? Apa neng cara hukum iku rape karena seorang laki-laki adalah cagake wong omah-omah. Walaupun wanita itu adalah tiang negara. Domongi kok. Nek wong lanang ya tiang jaler. Berarti antene ya iya, nak sugih antene nak. Ana ya bener wong lanang ya tiang jaler ora ana, wong lanang tiang banci ora ana. Lawan seorang wanita tiang negara nek wong lanang ya tiang jaler, nek lanang ora wedok ora ya tiang banci. Lah iya kok iso. Mbak Marisa. Mbak Marisa iki. Ha. Rumahnya mana? Kula Palur. Palur. Karanganyar. Wo Karanganyar. Palur mriko to? Palur. Udah pernah. Gumene niku Palur iki. Lulur. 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 Iya. Masak. Barisa. Pripun? Pak Mudang Pak tok mbok mie. Iki kok rupane kaya ngene iki. Itu bukan garang itu anoman itu. Anoman. Iya, anoman. Iki ra garange garangan, Nduk. Kok ngono ae. Barisa mau nyanyi apa? Pamundutan nggih. Jangan meminta apa jangan itu pamundutan. Kita menyanyi yang lagu nuansa baru. Oh, nah. Ini bersama karawitan apa? Ansor Laras. Sukondo. Ansor Laras. Yang bisa lagu baru apa ya? Semua bisa. Apa? Selendang Biru, Santri Pekok, terus Lamunan bisa, Mas? Lamunan bisa. Bisa. Lamunan. Ilmu Padi juga sudah bisa. Belum Peter itu. Sumiler. Itu hanya... sigar udah bisa sigar. Belum bebas sigar siji monggo. Diskete kari nek sigar. Lamunan aja ya. Lamunan berdua. Tadi permintaannya tuan rumahnya nanti tuan rumahnya dipun aturi minggat. Lho monggo nyumanggaaken dumateng Bapak Supri kalian ibu. Di sini aja. Nggih nyumanggaaken minggah wonten ing sasana mungkin. Oh, sing sunat sisan juga. No. Dadi niki lamunan saya ya. Iya. Terlamun-lamun. Heeh. Nggih nuansa sak niki ngoten. Siap. Kira-kira iso sekep-sekep ora nih saya. Iso iso. Iso. Kok aku gak diajari ya? Serba bisa pokoknya. Halah mandiri to. Ayo lamunan ya cok. Nggih. Ayo jati. Sinarang kanca-kanca Ansor Laras. Heeh, Ansor Laras alhamdulillah ketemu dulur-dulur iso dadi dulur karo Pati. Alhamdulillah amin. Alhamdulillah. Iya. Ada perjalanan 5 jam. Yeah.
Ngerso apa jadi pun isu mama iki. Oh, jeng. Ya. Wah, ngatan geng. Nah, menika napa, Bunda? Matur suwun. Nggih, Bunda. Alhamdulillah kebahagiaan. Makasih, Bunda. Amin. Oh, request lendang biru nggih, siap. Terima kasih. Terima kasih, Mas. Kalian apa ibu? Sehat selalu. Lali janji. Bapak ibu wonten niki mawon teng mriki. Joget kalian Mbak Niken mriki. Monggo mriki. Iya. Bu Iis mboten teng mriki. Nggih, monggo mriki. Monggo teng mriki mboten napa-napa nggih. Sareng-sareng joget sareng-sareng. Bebas pokoke urusan tanggap kok. Jeneng anggap iki bebas. Monggo ninggil monggo. Monggo wonten mriki, Bu. Monggo pinarak wonten ninggil mriki. Monggo. Nah, diaturi napa? Panyunanipun. Ayo Aris. Aris, kepenten Aris. Mbak Niken. Iya. Iki iso jan bangsa selendang biru kaya lamunan iso digarap gamelan. Nggih, saged to selendang biru lagu lawas kok. Iya ning apa janjimu. Ora sing kuwi, ora sing kuwi. Iku versi lama. Iya, ning kan versi baru. Gandeng ngrubah apa? Diatonis neng pentatonis itu tadi larasane ndek. Iya. Ora apa-apa. Lah niki garek sing dadah damel niki nyuwune sing lawas napa sing ang? Sing enggal. Sing lawas napa sing enggal? Ah, sing enggal. Jenengan saged nyanyi napa mboten? Oh, mboten saged. Bu, tugase nyawer tok. Tugase nyawer tok. Tugase nyawer. Oh, terima kasih cantik. Ya ampun, terima kasih. Oh, ya kewan nggawa. Kena nggo tuku pempes sesuk kowe. Kandhak turung di anak kok pempes. Pempes iki. Yo disalahke sik, siji-siji. Ngono lho wong lanang ki sing peka. Nah. Ning aja kok babut lho. Ora. Mau totale 2 juta lho nganti kelong 1 juta berarti mau jupuk. Lho lakek nyekel demek tok kok iso ape tekor 1 juta. Ora ngono. Manajemene kok yo nemen iki. Iya. Oh nggih. Monggo. Matur sembah nuwun Bu sekeluarga. Monggo langsung mamon selendang biru. Iya. Kedep tes mak. Iya. Ora sing kuwi Mas. Iku versi lama ya. Selendang biru ne. Padha mau. Ya. Sumripe tangen rate. Ku lamunan. Apa lek digoleki ngono nak ngengir terus ilang. Yo. Goyang Mbak Yu. Thank you.
ati mati aku sekali yenuis mati. Oke bu, ayo sudah bergoyang yuk, bergembira. Kuin jauh lebih mandi aku singali duit semati rosa anda mau awet sama ojo bukan doli karo selendamu Salindri. Terima kasih, sehat selalu panjang. Ayo goyang yo. Terima kasih cantik. Ayo goyang cantik. Kento wenjalo lebih singale yen uwes mati rasa endang ngomong ojo kendali karo selendangmu pundi-pundinya semoga ya menjadi berkah. Wah, amin. Amin. Berhubung ini tadi uangnya masih banyak, kita lanjut goyang lagi. Oke okay, dong. Uras nduk duwike. Napa malih, Bu? Lali janjine. Lali janjine. Sing radi kekinian ngoten niku napa? Sing lagune radi kekinian. Lintang Asmara. Iming itu mas iming, buat cinta bojone wangi sama mas. Wah ya penggawean ya. Masuk kawin kontrak, kawin kontrak sakit mas ndar mboten sakitnya kawin ya, lari monggo Lintang Asmara mawon ya Lintang oh, Asmara ya. Pokoknya ini kabar gembira, kabar gembira, pokoknya wonten kabar gembira. Oh ya saya sini, sini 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 sini. Ayo Cahyu. Katanya mau duet atau ya. Atau mungkin bisa nyanyi sendiri ya. Oh iya, bro. Ayo sayang. Nah, ayo sayang. Ayo Rene. Ayo tuh. Loh, nah. Ayo naik. Anda tidak usah peji-peji. Namanya iya. Siapa? Diana. Diana kelas berapa? Setunggal. He? Setunggal. Setunggal SD. Ya, langsung ngikutin ini. Bapak asmane sinten?
Dian. Hardiono. Oh, bapak. No, Hardiono anak emno. Hardiono. Ibu asmane? Nana. Nana anake kayu ngene yo yo. Besok kalau mana mana mama mana mana di dada. Oh itu lalu dada mama. Oh niku. Nyanyi ya? Iya, Lintang Asmara. Kok nek nyanyine apik ya toh, engko dijamayang karo nganu. Mbah Ansor ya. Bapak Ujlebok. Mbah Padang. Kawene durung mbah. Aja mbah buyut. Malah nemen niku kok iso. Iya. Semoga dipunatur. Mike. Pelok barang nduk larasin nduk. Ya, Mak, ya. Andueni marang saya sulasi. Pun gak iso mama dia ajeng nembang lali janji iya. Tak dalang gih nembang lali janji neneng gak apa-apa niki sampun nopo dereng niki Bu Iis duwi eja akeh kok malih Bu malis mau lali janji oh ya saiki lali janji lali janji pokoknya niki sampun gih bar niki sampun gih mungkin Mbak Niken ini semaput nggih. Ayo Mbak Niken si jine bendi kancane. Ayo. Temane. Ya. Ora sanggup sepot iki wis kayak langsung ngaduk wae.
elekan niku opo? Pegawan kotak iki. Nah iki ya imbang. Pol tenan iki. Padha tenan iki. Tenan. Niken karo niken walah padha tenan iki. Kayak sapi Brahma. Limosin karo Mansur Brahma. Karo apa? Eh? Karo apa? Mangga. Iya. Ya, lali janjine. Iya. Si mangga. Di seragen ke yang duk ya ya mah ya mangga Mas Mojo kek ben sehat mangga ya ayo ya Riwayatmu.
udah capek? Belum. Belum. Hah, larang soalnya mbak. Nek capek minum anu. Gue nek ngomong kesel dipotong. Wah, ya jujur ya ngono. Jujur ya kok nemen. Monggo. Monggo. Jan-jane kowe Mbak Niken karo Dik Niken. Mbak Niken karo Dik Niken sesama ya. Niken. Iya, sudah Mas Yusuf. Nggih. Aku mau wis 10 lagu lho Mas. Walah lah kaya ki telu e. Ya ora apa-apa. Ya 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 ya. Aku tak istirahat dulu. Istirahat. Dari karo warang kono ning sini. Mbak Isik 2 ngono terus aku mulai ngono ya. Setelah iku kok Niken salto. Nggih. Reokan lah siap taksi pokoknya. Sopo ngakon? Sik Mas, aku no pikiranku buketku mbok gregoti. Iya, dan sik. Aku iso gregoti untuk untek kok. Mbak Niken. Mbok klamuti no. Mbak Niken. Helm. Iki dongane saka kanca-kanca gandeng wis jam 00.00. Heeh. Sampean wis usia 16 tahun. Iya. Ya. Ayo diunekke yo. Apa ning? Alah wis mbuh. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Semoga panjang umur. Amin. Menjadi cewek yang berguna bagi nusa dan bangsa. Amin. Bisa membanggakan kedua orang tua. Donganmu iki kakean lho iki. Muga-muga ndak sugih ngono ae. Ora mau. Lah mercane ndi? Hah? Ndene mercane endo. Mercane di batin. Kuwe. Rene. Kuwe. Potong endasnya. Potong endasmu dhewe. Ya. Selamat ya. Ulang tahun Mbak Niken. Terima kasih Mas. Mas Yusuf terima kasih. Lah aku ngeki apa ya kok matur nuwun. Dungae, dungae. Oh ya wis panjang umur. Sehat selalu serta mulia Mbak Niken mesti gampangke nggone menjalani karire. Amin. Ngori-ori budaya Jawa. Ya paham. Yang penting bisa menjaga kualitas dan kuantitas. Benar. Mudah-mudahan Mbak Niken kedepannya lebih menjulang tinggi. Amin. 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 Gadul jet. Pangestumu ya Mbak De ya. Iya Mbak De. Ya. Ya, terima kasih semuanya. Matur nuwun. Mbak Niken ben lenggah sik. Ya. Istirahat dulu sementara. Oke, ngadeke warang gonten. Iya. Sopo Mak? Mbak Via iki urung ngadeg. Iya. Oh, iya. Diaturi ngadeg, Mak. Heeh. Saiki disepoti, Nduk. Iya. Semoga. Ayo, Sa. Sugeng dalu Mbak Via. Nggih, sugeng dalu. Wah, pripun jare dompete ilang? Nggih, dereng ketemu Mas Helm. Nggih, mboten apa-apa.
apapun kula ikhlaske Mas Dalang. Ikhlaske Mbak. Engko nak piye-piye wae engko ya diijoli Pak Mas Dalang. Amin amin. Omong isine mung 70 e kok ya diikhlaske wae. Iya. Lah sing larang e dompete kok. Iya. Mangke entuk ijol Mas. Iya, engko entuk ijol Mbak Nik, Mbak. Sopo Mbak Via? Iya. Minangkani Pak Mundutan mau wis pelok tok isine. Iya. Nggih. Mak sik sik slendro durung Mbak. Nggih. Okay. Entuk Pak Mundutan apa sing slendro? Ki mau sambel kemangi karo wedang goreng pilih ndi? Manut. Ora kok manut sampean dompete ilang ki tak nehi pilihan. Ora ngono. Nggih, sambel kemangi mawon. Oh, sambel kemangi. Niki rencana seneng kok Mas. Oh iya. Iya, senenge anggere wis nyenggaki. Iya. Sambal kemangi diatur ke Mbak Via. Ya. Mangga Jo. Sik kendange ditata. Oh iya. Mau tekan kene jam piro Mas Dalang? Sapa? Jenengan niku? Aku ta. Nggih. Ya yo wing kacek ngarep mburi karo rombongan bis. Iya. Oh, kok mboten sareng rombongan bareng-bareng to? Mboten. Mboten. Oh, benten benten. Kulo numpak motor dhewe wae. Iya. Kulo derek bis tayo. Oh nggih. Kulo gareng pati. Oh, gareng pati. Nggih, asmanipun sinten kalau wau? Via. Pidalem pundi? Gunung Kidul kulo. Gunung Kidul. Tanggane Nyiloro Kidul. Kok iso tanggane Nyiloro Kidul iku lho kok iso. Aku Gunung Kidul. Iya. Kendange wis tertata, Nduk. Iya, Mas. Oke. Ya, sambel kemangi, Ca.
nuwun Mbak Fia. Iya. Wis diatur ge Mak sambel kemangi. Heeh. Sambel kemangi sampun. Sampun sambel kemangi. Iya. Nggih. Ki genti sandinge Mbak Fia ki sapa? Mbak Yoga. Diaturi jumeneng ya Mak ya. Wah, nyemanggaaken nyemanggaaken. Ya, mangga Mbak Yoga. Ya. Mangga mangga Mbak Yoga. Pinone no apa? Nyanyi. Mbak Yoga. Diberkah Allahumma amin. Eh, luar biasa sindene pirang-pirang ayu kabeh. Wah, nggih no. Suarane apik kabeh. Ado-ado saka Ngayuk Yogyakarta. Ning Pati kudune betone sing ayu-ayu. Ha iya, berarti bisa menunjukkan kemampuannya, jangan tunjukkan kemaluannya. Iya. Ora ento, ora ento. Ento. Iya. Kok nak ngantek iya, wah sedo kucur. Iso bae iya. Mbak Yoga nembang sike Mbak Yoga. Nggih. Iya, kemawono liwung. Heeh. Liwung. Mbak Niken Salindri lagi WA-an wis ben Mbak Yoga sik iki. Iya. Nggih. Lah ngopo nek ora WA-an. Iya. Dipun aturi napa? Liwung. Liwung. Iya. Katur dumateng sedaya pamirsa. Heeh. Nggih. Khususipun ing dusun Pekuwon. Oh nggih, nyemanggaaken wonten liwung. Hah, nek kene ana makanan khas. Napa? Bandeng. Dami. Pekuwon iki bakul dami, bakul long. Aku yo makanan khas kok ya. Iya. Sapi maksudnya. Oh iya. Nek benjang badhe beto oleh-oleh monggo lho wonten mriku kok. Banteng. Mboten. Lha napa? Long utawa tebon. Angin kula wae kok. Iya. Nggih. Maka lewong sa. Irama slow sik kok kok banter. Iya. Banter nek wis arep monggo. Iya. Jebule wis mulai beranjak dewasa. Ayo 17 taun iki aku wis KTP ku wis monggo. Ya. Sabdo pan ditora. Kayak helikopter. Bring siramu. Datio seku muki gusti ami tresnaku bakal kinowo mati
jalanan jiwa rata undang rasa umatnya singkatku lelangu yang sakoro kira banter ta Mas. Lah nggih no. Heeh. Arep rampung jarene banter. Lah iya. Ya bener omongane. Ya bener ancene kok iso. Mas matur nuwun Mas Dimas Tejo. Iya. Suarane mirip emak. Ngolah ngaleh jenengmu. Lah iya mau sapa? Korkete. Korkete. Korkete iki Mas Tejo. Wis pokoke sak-sake manut Mas Dalang. Lah nggih. Ya. Margimin. Ayo Mbak niken irunge ora di kalau nganggo linggis ngono kuwi mesake kok. Lah iya. Ben suarane logor. Nggih. Ora kuwi irunge wis mancung nek to kaya kaya ngono kuwi engko dadi amba, dadi ra estetik. Iya. Tambah mancung to, iku resepe ben mancung ngono. Ora estetik ngerti ora? Apa? Ora apik. Ayo Mbak Niken. Iya. Nggih, napa Mas Dalang? Ki nembang. Iya. Nggih, pripun nembang napa? Ayo sak nembang kalih jenengan napa piyambak? Sekali-kali duit karo dalange. Duit napa? Jambu alas wis kuna. Kok jambu alas? Lah apa? Mosok niken Salindri kok jambu alas? Ndak masalah to padha ae lagu kok. Iya neng kan ya kan titik to kuwi sik apa syaire sing cewek kan sithik sing rada akeh. Oh ya, sing akeh. Heeh. Oh berarti yo berarti oke sing wedok mangane sik lanang. Monggo. Gusti monggo. Selalu dipenggal. Ayo monggo. Ayo apa Mbak Niken? Monggo. Dewa Tresna? Eh? Dewa Tresna? Apa we? Apa Dewa Rengkak? Dewa Tresna mboten ngertos. Aku ra ngikuti lagu jaman saiki. Lestari, Lestari Mas. Lestari. Lestari. Ya, ki mau urung sida digarap karo sing demung kae sing penyanyi cilike kae urung dianu. Iya. Anu wae, wis apa bisa terasa? Kiter sumilir kuwi lho. Kiter sumilir. Iya. Oh nggih. Digarap berarti. Ah ya wong loro ya iso kok ya. Oh nggih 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 jenengan teng mriku kula teng mriki nggih. Heeh. Jangan berdekatan nanti pacarku marah. Allah. Padahal aku ra duwe yang. Amin. Ya aja lho. Aku reti jan. Apa mancen dak duwe lho aku iki. Tapi kan bakalnya duwe. Bakale nak bakale ya. Sik suwi aku rung mikir aku. Mas, Mas Nanda. Pripun Mas Dalang? Mas Nanda. Nggih. Iki aku wis bola-bali nemoni. Iya. Oh iya. Wong wedok kene ada saben WA mbung apa? Aku rodi aku ra deyang. Ngono iki janjane ngode. Iya. Oh. Berarti beliau pengalaman lho. Iya. Panggap canggit. Ayo arek ngopo? Ayo arek ngopo? Ngodenya apa ben napa? Ayo wis. Ben nyapa ngono. Maka. Kiper sumile. Ora wedok iki ngodeng ngono iki ben nyapa ben dikapakne ngono lho. Lah ya biasane iki nek wong wedok iki mbok aku goleke yang utawa aku kira de yang. Urung kok aku kan ngomong aku rong tekan mikir kuwi rong tekan. Itu bukan menawarkan. Aku no habis disakiti lho garane. Uy. Uy. Disakiti. Dia tidak mau ternoda. Nek bar disakiti ya kayak dia nak monggo. Ya, ya. Lah kiter sumilir mak enggak moga
Ya, ya, monggo. Engko digarap Sunda. Ya.
telake ra kuat. Iya. Iya. Alhamdulillah, suwantene jenengan sae, Mas Dalang. Aja sok ngono kuwi ta. Bener apik ora dadi jalan. Pasuryane bagus. Oh, rayu. Suarane sae. Sae. Terus apa meneh? Bagus, gagah perkosa. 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 Gagah perkosa. Maklum aja jual diri. Bunuh lo deh. Aku ngomong ke. Itu kan dirimu sendiri yang mengonek no. Aku kan gak sengaja. Aku ya gak ngerti lah. Iya iya iya. Jangan gitu nanti ternoda. Iya. Aku bisa ngaranin aku gagah perkosa. Apa pengen tak megah? Iya. Wah ini gagah gede dua rendek cilik ya ini. Gagah gede dua rendek ipelip megah. Ipel-ipel. Ayo monggo. Suantene iki rada mirip karo almarhumah. Betul. Almarhumah ben almarhum. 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 Iya. Semoga sehat selalu ya, Mas. Panjang umurnya. Sampean yo di wet-wet, di sehat-sehatke, suarane di wet-wet to. Kuwi nyatane apa? Gronone disokoki nganggo linggis aku mesake. Iya. Iya. Memang memang lagi kena flu. Kamu ngesane sama aku toh, Mbaknya. Kamu punya rasa ngesane sama aku toh. Ayo karang memelas kek cah. Perhatian. Nanti sudah ada tanda-tanda. Kamu nanti kalau nyawang aku terus kamu kesengsem gimana? Wah, ora. Aku wis memper babahan hawa songo. Iya. Oh, iya kae tak jarak ngono jaga atine Mega saiki sapa nek. Pi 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 pi. Heh. Pi. Heh, monggo. Malah ana. Kira malah ketularan. Ora wedok wis tak jak single mau-mau nduk. Oh, dalange saiki modele pikirane wis eh monggo. Jenengan iku tipe kriteria apa jenenge seorang pasangan ki sing piye to Pak Dalang? Ya sing gelem. Tuh. Jebule gagah. Sing gelem. Berarti wedhus wedok e gelem berarti. Maksude ora maksude wong sing gelem karo aku no lho, Mbak. Lah iya apa meneh wedhus wedok e gelem? Lah iya wedhuse ora gelem karo aku kok. Aja padha menusane maratuaku ae. Lho hebat to maratuaku wis disurung klunthung dibabut katut digeret jeblet dicipok angop dikroni ngentut wah cocok karo kowe. Mangga. Heeh. Mangga. Sampun. Nembang neng no sampun. Saiki jam pira lo Mas? Alah larang kok. Eh, nek masalah cerita aja dipikir nek ora tutuk sesuk dalange ben cerita dhewe ning omahe. Ya dadi pocapan ngono kuwi. Ora kan biasane kan wayang ana tutuke lakon ana Alah kene iki ana entupe. Mboten dipikir. Lakon ana bajute. Lakon ana entupe tawon ana bajute. Malah mbok wolak-walik ngono. Monggo. Siji-siji meneh Mbak niken. Nggih, napa? Lagu favorite sampean napa? Lamunan. Lah wis. Ngene ya wis, monggo. Ya wis no. Ora maksude liyane kuwi lho maksude. Apa Mas? Liyane lamunan kuwi favorite sampeyan apa? Iya sik toh iki lho. Apa Mas? Dor. Satu sampai tiga. Hitungan hangus. Hangus. 2 juta ya lah. Hangus 2 juta ini. Hangus. Akeh do rasan-rasan yang buri Mbak Santi parani klekus klekus klekus. Moga. Iya. Ayo Mas, apa? Sing viral-viral, sing viral-viral. Aku ki sembarang iso lho. Heeh. Hmm? Ya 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 itu ae wis. Apa? Apa Mbak? Cunda Mani. Oh, putrane Mas Deni sanget. Ya, Mbak. Ya, Dik Cunda. Apa Cunda apa mu? Cunda Mani. Heeh. Heeh. Mangga. Eh, rokoknya keplingnya. Itu bekas cocotnya ini. Sengaja. Kok tapi jaduk tenan lho. Apa? Geni kok dingene-ngene iki nyetang ora ono apa-apa kok. Apa dijik kok mati. Aku tak sengaja ndak tahu tadi aku ndak tahu. Eh jangan gitu, nanti kamu blonyok. Tapi kira lek apa gitu tibanya ini to rokok. Mbak nih kan. Iya. Jangan sok midaki mawa. Kenapa? Nanti kakimu meletek-meletek lho. Iya. Ya apa? Ya nanti kalau kakiku meletek-meletek kamu tambani ya. Iya. Ya nanti tak parakan ke dokter hewan. Ya mangga. Ya. Monggo monggo aja cilik mau kok ping 17. Kasih. Yo. Yo. Yo.
apa tenang no tresno iki dadi siji. Mantep tanggonku mikir rono sithik kuatir cinta iki bakal ape keuke. Pemintasan iya, ini. Semoga ya, kita bisa ketemu lagi ya. Amin, amin. Ya manut sing nanggap, Mak. Ya nek dene sing nanggap sampean to Mas sing nyeluk telepon dhewe. Oh, nggih. Aning yo
larang gue mau kok ya. Ndak. Oh, khusus nek. Khusus buat kita kan seumuran. Oh, jadi kita kan sahabat. Jadi kalau harga sahabat itu sudah beda. Oh. Yang biasanya 100 juta kalau buat kamu 80 juta aja deh. Podo karo nduk. Iya. Ora le telepon piye lho? Oh yaudah kalau gitu kita ijali-jalan aja nomornya. Oh ya. Itu kode loh, itu tadi kode loh. Ya. Wes, kowe mbek aku wong tuwa ngalah ae. Aku meneng ae, Pak. Kono nduk WA mdahno kan WA-ne kono nduk. Nomor WA-nya berapa? Aja neng kene to ya. Oh iya. Instagram-e rung di follow back kok Instagram-ku. Jenenge apa to, Mas? Heh? Jenenge apa? Golek ana Ki Yusuf ngono wae ra ana. Endi to? Oh, iki kabeh aku menengae. Pertama ya ngono-ngono kuwi sih. Engko kowe tak latih ning ganti wae. Iya. Aku tak manut sampean ae ya, Pak ya. Ha iya. Wes anut anut penak-penak pokoke. Wah, gene wes sampean follow. Wah, iya ya. Enek jenenge pacare Dwi Ayu. Heh. Wis ora sida. Dwi iki lanang, mosok kok ayu. Berarti hobine banci. Anu. Tak unfollow. Berhubung wis duwe yang ya toh? Heeh. Unfollow. Ngene lho, Mbak. Wong nyambut gawe iki profesional, tegese aja gagas perkara ngomah. Iya. Perkara ngomah ya ben ana ngomah. Membela diri. Wis omah-omah. Ora cara gampangane ngono lho, perkara sing di luar pekerjaan iki ya ora usah digawa dipikir tekan. Ya ora apa-apa toh, sasirku. Ngono ya wis. Lambene sapa? Iya, iya. Mangga. Mangga. Iya.